Di Mas Marijo dolan ngene ponakane namine jenenge Valensky iki areng gawe vlog meneh film nang omahe Valensky kayak Pak Dolov apa anu Bapak Valensky iki kakange Mardi ketelak Hosper go iki kakange Pak Dolov go siwane Valensky songko bojone Pak Dolov Pak Wim namine dimangane ditutupi ora kena angin di banyune limune sape Montore Valensky iki bojone Valensky gawe apa Ibu Astrid iki bojone apa jenenge pasta pasta namine iku panganane Ya. Iki Mae Valensky. Namine Elfrida. Apa? Apa Pak Budi? Gudeg apa Ibu Frida? Kecap, guys, okay. Sambel. Sambel lumpia. Iya. Lah iku bibike. Namine Take. Anita. Sopo jenenge? Anita. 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 Agnita. Goreng apa? Agnita. Di Musa. Iki. Iki dolan ngene Mas Marijo dolan ngene ponakane Valensky namine.